Wis jan cocok iki. Gaji pirang juta. Jan cah rungokno cah. Aja nyawang rene aku lek awakmu nyawang rene aku guyu, aja nyawang rene. Iki wis tak nyalakne lho ya niki. Ngrungokne bocah-bocah kae lho, ngomong sing jarene dadi TKW iki penak, sing nang omah ditinggal bojone penak. Rumangsamu iki lho, wong dadi pembantu ki ra enek penake cah, rungokno. Lah wong jenenge pembantu ki lho tangi turu kuwi ya wis ngutek taine mbae. Ya mustahil lek ora ngumbah kamar mandi ya nyapu ya ngepel. Ngono kok ngomongi jarene ning Taiwan penak, ning luar negeri penak. Sopo sing ngomong? Wong melok wong digaji ki ya mesti ora penak. Rumangsamu. Ya sing paling penak iki lho, ya mangan lombok iki pedes. Rumangsamu iki lho, ndaramu. Lah lek ning Taiwan penak, ning luar negeri penak, wong sing ning Indo kabeh padha mara ning luar negeri. Lek ning luar negeri kerjanane mek gur Facebookan, mek gur dandan ning taman mlaku-mlaku. Lah rumangsamu iki lho. Mangkane kuwi to. Aja sok ngumbar-ngumbar ning Taiwan penak, sing ning omah ditinggal bojo penak. Ngomong apa ngono kuwi? Ngomong karo kucing liwat kae. Rumangsamu. Lah aku ning kene rumah saku ra enek penake iki, yo kadang-kadang yo penak. Aku yo beno rondo yo ora apa-apa, kadang aku yo nyilih bojone wong kok. Apa rumangsamu yo ning kene apa ora nek bojone wong, duda yo akeh, bujang yo akeh. Tapi yo jek penak sing nyolong bojone wong ngono kuwi. Lek konangan yo siap-siap digepuki. Yo aja wedi awakmu, tapi piye meneh resikone. Lah arepe golek sing duda. Sing duda ora penak, sing bujang urung pengalaman bojone wong ku lho malah sing pinter. Ndaramu rumangsamu. Dik. Ndaramu ora penak apa? Iya, sawangen. Lah aku lho ning Taiwan ngene iki sore-sore ya ndogro kombenane kopi. Iki lho sawangen iki. Rumangsamu iki lho, ndaramu ora penak ning Taiwan. Yo penak. Rumangsamu. Yo ben gajiku cilik yo ora apa-apa, sing penting aku ning kene iso happy, iso tuku klambi, yo cek iso ngekeki anak. Lah aku ki rondo, lho ngene iki aku yo karo promosi, sapa sing gelem karo aku ki yo sapa ro engko gelem ngrabi aku. Nah aku yo gelem. Ndaramu. Apa ora penak? Apa ndaramu ora penak aku? Sing tak golek iki lho yo an, wonge yo ora usah ganteng, yo ora usah sugih, sing penting ki lho manuke jek iso ngadeg. Wis. Aku tenan cah ngono kuwi, cah rumangsamu lho. Aku ora goleki bojo sugih, wis to rungokno. Wis jenengku ki lho delokenku lho Neti. Wis setahun ngarep balik. Lek sing gelem karo aku mara ning omahku. Wis engko tak gowokne roti kok Taiwan. Tapi yo aja bayang, yo aja ngomong nek aku kuwi nggawa dhuwit oke yo ora, sing penting ki sawahku sekedhok ijek utuh ngono lho. Wong tuwaku wis seneng. Rumangsamu, yo wis ngono wae lah. Aku ki kesel ngomong ae ngene iki. Iki aku arep nyawuki silite mbahku iki. Yo wis ngono wae ya. Wis ora usah geger-geger. Ya, bye.